الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وبئس مثوى الظالمين. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنه ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ini berhubungan dengan ayat-ayat tasliyah kalau ini ayat melipur kami kanjeng Nabi di tengah-tengah perang Uhud nalika tiang-tiang itu sebagian boten nindakake wasiat kanjeng Nabi. Pasukan pemanah niku sing diwanti-wanti dening kanjeng Nabi ora oleh medhun saka gunung. Padha uga kanjeng Nabi menang utawa ketok. Karena dikira senang akhirnya pasukan panah padha medhun beberapa wong terus diserang pasukan Khalid bin Walid akhirnya sementara kalah. Terus kanjeng Nabi terluka, Batulha terluka, dijani panah nanti ono 17 panah semacam ning gegere. Terus sebagian sahabat dhewe yo wong ndake agama Islam ditunggoni Nabi kok kalah iki.
Mula terus direk-rek nganggo ayat-ayat sing wingi kok. Ayat terakhir ini jelasno bahwa ora ana wong iku sing mati kejaba netepi takdir sing wis ditulis. Wa maka nalinasin kamu ka illa bi idznillah kitabamu ajala. Mergo bagian sahabat rada-rada awake dhewe kok kalah, sahabat sing gede-gede sebagian ya Sayyidina Hamzah sedone ditelok kulino konguri terus bedane terus digedhekno disemangati dilipur tasriyah nggo ayat niki. Wong iku sing mati wa maka nafsin angkamu ka ila biidznillah kitabamu ajala. Kabeh wong sing tumekena itu mekane patiku wis dipesti mek Gusti Allah sadurunge wong-wong iku lair kitabamu ajala. Dan ayat liya disebutno la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ora iso ditunda sak detik pun ya ora iso diajakno sak detik pun. Jadi patine para sahabat sing syahid iku ya wis netepi takdir. Nah, ayat sing denane bulan niku bae-bae ngalami kalah barang iki ya Allah ladina amanu minkum kanggo ngetokno kanggo nanting nyelir iki wong sing teman-teman iman lan kanggo dadekno wong sing dinanjar jatah oleh mati syahid. Jadi kabeh sing mati karena pedang, mati mergo kecelakaan, mati mergo lara, mati mergo kelelep lan liya-liyane iku kabeh wis dinulis kitaban muajjalah. Mayuri sahabat dunia nuti minha, mayuri sahabat akhirati nutihi minha. Sapa sing berjuang nang dalane Gusti Allah, nek biyen perang saiki wis ora perang sing paling abot perang merangi awake dhewe, merangi nafsune dhewe iku sing paling abot dan Nabi pas kondur perang Badar ketika roja'un nasibatil jibah minasihadil aswar ila jihadil akbar. Awake dhewe kabeh iki mulai saka jihad sing cilik bakal ngadepi jihad sing gedhe. Jihad sing gedhe apa? Yaiku jihadun nafsi. Nglawan nafsune dhewe, nglawan egone dhewe, nglawan kelakuane awake dhewe sing kurang bener. Iku sing abot. Jadi wa mayuri sahabat dunia wong sing tujuane perang, tujuane berjuang golek dunia iki kali ini Gusti Allah wis diletok ning akhirat ora bagian. Sapa sing golek tujuane krono akhirat mesti oleh akhirat, dunyane ora bakal disia-siake. Tetep kantel lama iki ning tafsir sawi disebutno wa ma utira laka wala buta min usulihi ilaika kala betahu aula ini rukman atau patokan apa wae sing wis ditakdirno bakal tumibur ing sliramu, bakal diwekno sliramu saka Gusti Allah. Wala buta min usulihi ilaika mesti bakal tumeka ing sliramu. Olah betah, aula podo kok goleki utawa ora. Perkara mbok rezeki, mbok pangkat, mbok tamburan, mbok kuwi ngono apa wae. Sing nang Allah Mahfud wis dicatet jatahe bakal kuwi siramu. Wala bidang usuli lek mesti bakal sampai pada dirimu sendiri, pada Gus diramu ambil atau tidak ambil, mbok goleki ora mbok goleki, nang lumrahe. Tumiko perkara itu terus nganggo proses. Ora itu takdir bulan bakal nampa kajian. Mulai boleh bakal tumiko, tapi aku bekerja hilang di tengah jalan pada akhirnya. Mau hakikine memanjuri sahabat akhirat sing golek krono akhirat bakal diparingi dening Gusti Allah. Dan ini ya jadi motivasi, jadi pedoman penyemangat kali kula jenengan. Iki
berjuangnya ora perang kok ngaji ngene iki ya jihad dolan ngene ya jihad nek sing dituju men sahabat dunia men perkara dunia wajib sih dulu berubah begitu lakon dunianya ya udah terus rata-rata niku biasa kayak kira ngoten tujuane dunia tapi nek tujuane akhirat padha uga menang utawa kalah dalam perang ora ngira lemah semangat nek tujuane akhirat dunia itu akhirat ya itu bahwa itu hajat suami yai itu ngaji jadi sono ini tidak lakon ya tak aja kae ngono bae ora ono terus lokro terus apa nek maksud ya jangan merah gugu yang nanti ngono ya bisa berjalan terus kangge ngerek-ngerek kanjeng Nabi nek kan sahabat di mana dia mungkin diterangno wa ka'ayyin lan pirang-pirang apa minabiyin saka minabiyin saking para nabi kotalakan perang lafaz kotalan iki ana sing diwaca utila ana sing diwaca kotala iki Imam Asim Qori Asapah macane kotala nek Imam Qori Asapah liyane ana sing maca utila mulane apa jenenge jalane tulis utila aja dibusa nek Quran tulisane kotala baru ini sing nulis kitab ya ahli Qori Asapah kotala kan perang nek utila kan den pateni nek utila kotala kan perang ma'ahu sertane Nabi sapa ribiyuna kotala kan merangi nek nganggo tok nek nganggo koh kotala merangi nek utila dipateni maksudane Nabi sapa ribiyuna pira-pira kelompok golongan rombongan kasirun kang akeh jadi ayat niki nyeritani kanjeng Nabi lan para sahabat uga umat kabeh zaman biyen nabi-nabi sadurunge Nabi Muhammad iki yo akeh kaayin iki pirang-pirang sing dipateni ya sing perang ambek kelompoke ambek para rombongane diperangi wong kafir ya akeh nek nganggo kutila den pateni di antarane sing masyhur sing disedani yaiku Nabi Zakaria lan putrane Nabi Yahya tapi akeh sing ora diceritakno ning ayat lan hadis sing Nabi dipateni dalam sehari niku diceritakno ana 70 nabi sing disedani akeh nabi-nabi biyen padha disedani nabine umate ya ora terus mlokro nabine diperangi ora terus mlokro pamawalu mongko ora padha ngrasa asor utawa wedi mulai kena pamawalu mongko ora padha wedi utawa susah utawa rasa asor nek makna tafsire jabanu iki pengecut wedi jubana itu pengecut jadi wedi wong ora padha wedi sapa nabiyun 5 sebaban asoba kang makenani apa ma ing nabi fisabilillah ing dalem dalane Gusti Allah ing dalem merjuang Gusti Allah. Dadi nabi-nabi biyen sing padha dipateni utawa diperangi kaume. Mereka ora wedi terus menyerah ora sida berjuang ngono ora. Jadi dicontohno kisah sing wis kliwat. Supaya para sahabat semangat meneh. Kanjeng Nabi tetap semangat boten menyerah tapi sahabat dan sebagian ana sing lemah semangate. Mergo diejek Sufyan wis mongso menang terus Abdullah bin Ubay bengok-bengok nek
ing kutila Muhammadun farji'u ladini abaikum Abdullah bin Ubay bin Salul iku Muhammad mati lapo wis saiki ngene ayo padha balik ning agamane ning agamane mbah-mbahmu metu saka Islam nek berarti kalipuran iki wa mangko fulan ora padha dadi apes saka nabi semangat utawa wira utawa senenge jihad ora terus melemah senenge berjuang ora terus melemah mergo diperang dimusuhi utawa diarah patine masakan lan ora padha tunduk sapa nabi sing biyen marang tantangan dadi terhadap tantangan sing menghadap kepala diancam patine lah para nabi-nabi biyen para mate ora rasa wedi ora rasa asor ora rasa lemah semangate ya masakan ya ora gelem tunduk ning karepe wong-wong kang padha kafir lan dolim. Dadi nek masakan iki tafsire khodo'u li aduwihim kama fa'altum ina qila kutilan nabi. Jadi istakan nek iki makna tafsire tunduk marang musuhe kaya dene sing mbok lakoni ki mau ketika ana kabar Kanjeng Nabi disedani sebagian kan padha tunduk padha ngloko semangate Allah ta Gusti Allah yuhibbu temen sapa Allah as-sabirina ing wong kang sabar kabeh wong sabar iku disenengi Gusti Allah sabar iku disayang Gusti Allah ini kita terang malah sesuatu di kawal nabuan nabu bisa indah khawfi wal ju'i wa naqsin amwali wal anfusi was samawat niku sabda ngendikane dawuh Gusti Allah sing wis pasti mergo nganggo tauhid loro lan tauhid lan mun tauhid huruf penguat demi yakti temenanan yang Allah bakal ngobo sliramu kabeh wong sing iman. Bisain dengan sesuatu apa sesuatu iku siji minal khaufi rasa was-was kuwatir wajui kurang pangan rasul wa naqsin al amwal kurang bondo kekir kere iku cobaan sing ora coba bondo itu coba liyane wal anfus awake ringkeh ditake apa pangan sate gak wani ana sing nafsi wal anfus paten kepratal dulur kepratal bojo kepratal keluarga wasamarat kurang wawane diri kopi wae urip urip katek kareng ngono iki disiki gremetan niku gak coba mula kan Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi wa basyiri sabirin bungano rahmatullah sing padha sobat sapa sing coba ayat tadi juz 2 lembar 2 alladzina idza asabathum musibah nalika ditimpa lelakon sing abot musibah padha muni aku pilih Gusti Allah innalillahi kita semua pakai Gusti Allah nah awake dhewe pakai Gusti Allah ya sapa pakai Gusti Allah pakai Gusti Allah sapi wedhus pitik pakai Gusti Allah wae juga Gusti Allah yo gak berhak kita ngundeli utawa gondel wong ana ora dhewe setel ya dhewe ra iso ngundeli innalillahi wa inna ilaihi raji'un kabeh barane Gusti Allah wong sing nalika ngadep kebaikan gelem ngono gelem tajek ikhlas ulai kalim sholawatun min rabbihim wa ulai kahum muhtadun wa ngono bakal rahmat pengapura Gusti Allah lan oleh pituduh terus ke ayate wa makana lan ora ono apa kaulahum wa makana lan ora ono ora nang kauluhum utawi ucapane nabi lan lebih mau ngadepi kepahitan ngadepi berarti lelakon ngadepi permusuhan wong kafir dia tidak pernah mengumpat nasib
apa yang diucapkan, apa yang diucapkan orang kok grundel misah-misah ora. Maka aku lagu merawat ucapane ilang angkolu kejaba yang kau ucap sapa nabi ucape ngene ndonga robana do pangeran kula ing muga ngapura panjenengan lana dhateng kula lunu bana ing pira-pira dosa kula wa israfana lan anggen kula kita nang kita tak bisa dimaksud ya pokoknya sing donga sapa ya pembayane sing donga mau wa israfana lan anggen kita ngliwati wates anggen kita duraka. Jadi begitu ditimpa masalah sing rumit, masalah sing abot, masalah sing pokoknya dadekake ati niku kesel. Wong sing apik-apik nabi-nabi biyen niku ora kok ndonga nasib ora. Tapi balekno kesalahan nang awake dhewe pertama njaluk ngapura ning Gusti Allah, Gusti kula ngapura dosa-dosa kula wa israfana lan anggen kula tumindak ngliwati wates. Mergo dhewe kabeh manungsa niku mesti ora kena ora mesti duweni dosa. Mergo ora nabi, ora malaikat. Mesti duweni dosa. Sapa sing muni ra duwe salah monggo wong kuwi lali awake dhewe, lali kedadeane, lali sapa dekne iku. Jane dhewe ora iso nggono yatine maka labal fuadu maro'a niku dari dawuh Gusti Allah. Jus assalamualaikum. Apa atine wong iku ora iso nggoroi nek wong dhewe entang apa sing dingerteni apa sing diweruhi. Dadi maka labal fuadu maro'a niku apa to mana ora ketemu ndasete surat An-Najm juz 17 assalamualaikum. Maka labal fuadu maro'a ora iso gloro atine wong iku nek apa sing dingerteni. Kulo jenengan awake dhewe kabeh iku nek gelem jujur jane ora rumangsa nek awake dhewe iku didosa akeh cuman kalau mbek nafsune ora ngaku. Tapi nek kersane Gusti Allah awake dhewe iso gloro nek wong apik terus sadar dosane eling jalan ngapura robbana fir lana dzunubana wa israfana. Bedane nek para wong saleh ditutupi Gusti Allah aibe ditutupi dosane. Mergo ngake-ngake amal saleh atbi sayyi'atil hasanata tamhuha atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Tapi dawuh Kanjeng Nabi iku tenanan angger kedelorong lakon elek iku gage ditutmbuyoni lakon sing apik sehingga lakon sing elek mau dilebokne Gusti Allah. Wasabit lan mugi netepaken panjenengan utawa njejegaken panjenengan aku damana kurang saiki fi amrina ing dalem urusan kita. Jadi dalam ngapura ing dalam urusan sing dia berbuat israf melewati batas utawa bladra. Jadi sing disalahno awake dhewe lisu fi'lihi kok meleke pakar dine iki. Jadi nek dijelaskan ning tafsir idanan bi annama asobahum lisu'i fi'lihim mergo lelakon pacoban musibah sing tumiba iku mergo olone pakar ditindake. Mula dilebur karo iki. Wasabit lan mugi jejegaken panjenengan. Netepaken jejegaken aku damana ing delamaan kita. Wansur lan mugi kula panjenengan nai kita al qaumi ngatasé kaum al kafirina kang padha kafir kabeh. Maksudnya bisa aku damana. Makna aslinya kok dawuh niku delamaan. Kok kon ngetokno delamaan iki piye?
Maka yang dimaksud ini pendirian. Ini kalam kinayah itu kalam kalimah metaforis, kalimah sanepan. Wong itu nek wedi utawa dredeg niku kan sikile dredeg. Nah, iki berhubungan ambek semangat dalam berjuang. Wong iku nek wedi ambek tantangan, dadi semangate nglokro, dadi dredeg tak terus nopo ora ya pengene. Nek wong bantu malah kadang suwe tok piye terus nopo ora. Nah, nyuwun ditetepno dlamane ditetepno pendiriane niku. Pendiriane nyuwun dindek Gusti Allah supaya dibuat teguh, gak gampang menyerah, gak gampang lemah neng tantangan. Lah nyuwun pitulung nang wong kafir supaya ora kalah, ora kelinci wong kafir. Niki kanggo pelajaran kula jenengan ingat ami ngadepi nandhangi perkara-perkara sing cara akal niku abot jan ora kuat. Nggih, lunga nang atine dilus-lus, asline di awake dhewe dikoreksi salah Gusti paling manfaaturo. Terus jaluk dene pendirian sing teguh ing dalem ngadepi wong sing mungsoi perjuangan agama, ora kudu kafir, najan ketoke ya kaya macake kaya wong Islam kaya santri, tapi nek mungsoi setiap langkah perjuangan. Ora itu dhewe nyuwun ning Gusti Allah supaya diwehi keteguhan semangat prinsip pendirian ora gampang menyerah. Maksudnya aja mergo teguhane mau para nabi lan umat manusia ngaku nek salah nyuwun ngapura nyuwun diteguhno prinsipe fa'ata mengkawe sok hum ing libiyun utawa nabi saka Gusti Allah tawabat dunya ing ganjaran dunya wa husna tawabil akhirati lan sabagus-baguse ganjaran akhirat. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al-muhsinina ing wong kang gawe bagus kabeh. Ini terang. Mergo kesabarane wong-wong ing dalem ngadepi priye halangane berjuang, halangane berjihad. Lha jihad saiki ya sapa sing hubungane merjuangno agama Gusti Allah wis jihad saiki kok sarana pendidikan mulang bocah mulang ngaji mate nawaitu wudu'an ate tahiyatul pentengan ngono iku jenenge berjuang. Dadi kalau sing diadepi ora hal nyenengake ora matur nuwun malah golek sawahe sing mulang. Iki padha penghalang berjuang. Nek ing dalem ngadepi ngono iku wong-wong padha gelem sabar lan njaluk ngapura Gusti Allah lan nyuwun diwehi kekuatan prinsip Gusti Allah bakal janji bakal diwenehi sawabat dunyane dijatah dicukupi lan sak bagus-baguse ganjaran akhirat yo bakal dijatah dicukupi. Bisa pelajaran ini jaminan gawe yang sempurna ngaji. Tadi Nabi pun jamin innallaha istakhlafa litalibil ilmi birizki. Gusti Allah itu bakal nyukupi wong kang ngaji golek ilmu lan wong kang ulang rezeki kelawan rezekine ora kuwatir. Kulo jenengan nek ngaji ora kuwatir ora mangan iso ngopi. Nek sak jam cuma wis akeh mungkin pangan rono. Jadi nek ayat iki tawabat dunya wa husna tawabil akhirah. Sing itu jelasan janda. Sak bagus-baguse ganjaran akhirat. Iki maksude piye tak terangno. Akhirat itu kan mlebu swarga harus apik to. Harus apik. Aku enek nganggo husna tawabil akhirah barang iki maksude.
Ya hubungannya dengan surah Yunus juz 11 ayat. Lil ladzina ahsanul husna wa ziyadah. Kanggo wong sing ngamal apik iku bakal oleh al husna, oleh swarga, wa ziyadah lan oleh tambahan meneh, jadi tambahan. Ini ceritane lengkap. Jadi Gusti Allah itu gawe swarga kanggo wong mulai Nabi Adam ngantek wong sing urip mburi dhewe somben ku jane dicawisi swarga kabeh. Soale enek wong urip sing urip mulai Kanjeng Nabi Adam wong dhisik dhewe nganti sing urip mburi dhewe somben taun kiamat iku jane dicawisi swarga kabeh. Kaya mbek gampang paham kaya kula jenengan nek atur-atur undangan bancaan iku nek udah wong 100 iki biasane kan berkate dicawisi ana pira 100 apa guru 50 asline undangan kurang terus apa turah apa ning gone. Dadi wong bancaan nang negara bancer apa padha wae ya cara undangan undang wong 100 kan wis berkat ana 100 to. Kok tanggur selawe kudu sepawede prapati. Jadi kan jeneng Gusti Allah niku ndamel swarga dicawisno wong mulai Nabi Adam ngantek wong sing urip mburi dhewe iku wis dicawisi swarga. Lah ana sing mau mlebu iki piye diloko ya diadakan Kanjeng Nabi dawuh belum mati ya guna jana ka ilaman apa kabeh umatku bakal mlebu swarga kejaba sing mau ana sing mau mlebu swarga iku swarga nek ditakok sinten Kanjeng Nabi sing mau man ata'ani dakhal jannah man asani takut apa sapa sing anut tindak lakuku taat taat nang aku yo mlebu swarga. Lah nek ora gelem taat nang aku, duraka ning agama sing tak ajarke sok duraka ning aku yo takut apa karo karo moh. Lah nek nang akhirat cara ibarate undangan kabeh wong dijatah. Undangan nang swarga dijatah karo namane. Kok wong mau mlebu iku berkate nek donya kan sing ora teko kan padha diterterno iki. Nah, kudu iki wong bancane donya iki kaya ning swarga ngono iku. Sing ketoke rasa gagah wong mlincur mau teko ora saderno, dobel-dobel nang sing teko. Mulane delalu mulai ndak saya mlincur iki mergo kita gagah diundani ngoro apa utawa dolen-dolen ning warung. Orang alasan apa-apa, ora teko terus ditermal, ora sampe lak kok diceri. Lah padha ngono saiki. Ketok ora krungu kan iso drene ra nyang dicatikno, ya. Nek nang swarga gak ngono sing gak gelem teko to diterno. Iki tapi wis jatahe namane mbamane. Namane Baijo, Paiman iki nang swarga dadak wong mlebu. Jatahe nang neraka. Terus diterno gak jatahe wong sing ora mlebu swarga sing wis ana jatahe mau ditambah-tambahno ning wong sing mlebu swarga. Mulane lil ladzina ahsanul husna wa ziyadah niku ning surah Yunus juz 11 sing apal sing ora sing apalno. Berkate wong sing ora teko ning swarga akhire ora dikene ning wonge. Terus ditambah-tambahno ning sing teko ning swarga. Rek akhire iku kajatan dunya itu cara berkate diatur ngono jane gak kok. Sing ora teko ora diteri. Wah mesti padha teko dono bensin wong ditan niku kejaba nek mundur kon aku iso ngono. Dimaklum ya ora wong turu utawa blak nek ora gelem teko ya cek rusak. Ora teko terus diterterno. Dadi ngoten niku husna thawabil akhirah niku ngoten niku. Sawise kabeh padha karo swarga sing glundang-glundung ditambah-tambahno nek wong sing ikhlas berjuang ana Allah mau. Mun terus ayate
Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina eling wong akeh amanu kang padha iman ya alladzina ing tuti'u lamun anut sapa sira kabeh tunduk utawa taat alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina ya rudu mongko bakal balekake sapa alladzina kafaru kum ing sira kabeh ala aqobikum ing atase tungkak-tungkak ira kabeh. Maksude tungkak iku bolak-balik kalam kinayah itu sanepan sing kok kinayah apa Pak Sutat Basa sing tau ngaji bayang ya ora kinayah apa paham baru kinayah apa mboten ngerti lho kinayah itu masane bakul stok kecel wong ayu ngono kinayah itu basa Arab jere Pak RT ngerti ngerti ya pokoke recet tapi ya itu ora kinayah kae Pak RT jadi kinayah itu sanepan kowe nganti nggugu anut utawa terpengaruh wong kafir iku mau bakal narik sira kabeh mengaruhi kowe kabeh balik kaya balik kanan wong madhep itu tungkae malah balik kanan wis apik-apik tekun ibadah wis apik-apik seneng jamaah wis apik-apik seneng ngaji kumpul apik-apik kok kowe nganti anut para bentuk para jejendul bandol ya udah malah aku biku bakal ketarik neh bakal jadi rombongan bentuk neh iki cara diaplikasikan neng alam saiki lah iki ya nek nganti kowe terpengaruh wong kafir apa iki dikendon-kendoni apa jamaah dikendoni berjuang dikendoni apa nyang ngaji dikendoni lah apa kurang gawe ora nang marung segala dilak menak jadi orang enak marung kalau kemut-kemut batu enak-enak oleh kursi dindong apa dirasani ngono Pak RT ndrok denane umpamane yo piye ora ketok aku tok nek kaya api-api nang guri sekule nggih waktu ya kok itu bapakne contone ngoten jadi nek nganti kowe anut pangridune wong kafir saiki wong kafir sing secara umum ngridu sakno nek anut pangridune wong sing dadak beliau ya tuku malah kopikum bakal menarik dirimu kembali dari benar neh patang ibu mongkon mulai balik ya pasir kabeh ya kosirina alih bodoh rugi kabeh jadi rombongannya Raden jadi rombongannya Abu Jahal neh rugi neh kayaknya ajine uripmu mergo wong iku iso mulya kudu dipoles kanggo ilmu dipoles kanggo ngaji ilmu ya bakal ino yo hitate jadi nanti kowe kepengaruh kafir ya rujuk malah aku bikum fatang wal khosirin balillahu balikai Gusti Allah elingo nah pengaruh wong mendor-mendori perjuangan mendor-mendori niat apik elingo balillahu balikai Gusti Allah iku mau laku kang nulungi sira kabeh ora usah kuwatir nek tinggal berjuang terus dadi mlarat cuti ora usah kuwatir nek dindondoni kowe nek jariah kowe dadi mlarat anakmu piye cuti balillahu maulakum Gusti Allah sing bakal nyukupi nulungi liramu kabeh tau tak ditake bolak-balik sahabat sing blek itu jenenge Abdurrahman bin Auf iku pengen melarat juta nah kayak sih rasa pengen melarat wis langganan apa sih istiqomah padha lah aja pengen melarat Abdurrahman bin Auf itu pengen melarat sudah kene panen bapak jorok lagi larang-larang dia jalan gabahnya cerak
buajir kono sing kena boten gagah kurma. Regane larang kurma niku bosok ora kena dijual, diborong nang kiraman ben awak kabeh. Ben rugi kabeh jane. Saene diborong dituku larang dituku regane kurma sing apik. Nanti sing awak. Baru wis dituku kabeh iku seneng sih arep-arepane sekolah kon aku bang. Kulo dicoba alhamdulillah seneng deh. Lho tenan dilalah iku ora ono. Ana utusan sing ora Yaman. Golek kurma sing jamur dienggo resep obat-obatan sing iso. Nggo toko ya kecuali kurma sing jamur saene kurma wis diborong Mbah Diroman Benau. Dituku 10 kali lipat regane. Jadi buahane malah awar-awar niku bari akeh niku nangis susah. Wis dipaham. Wah iki kok iso untuk duwe kanan yo. Aku kurang tuh mau bicara orang saya itu bari akeh. Betul susah ya betul mau. Anak yo lah kok mek sakmene. Tak hitung ijane itu anak 10 kok oleh nambah jaji ngurung juta. Ora jejer Ramadan, oh boneh, orang Abdurrahman bin Auf. Jadi kalau aku diri aku tak bisa ngomong, aku jangan akeh yo, orang tahu deh susah jadi oke deh sudah iya yo pengen teh, kan aku diri bisa. Tapi paling kan gue mereh, gue yakin no. Nah barang saya dicatat bakal penipu dengan awake dhewe, maku dirolaka kalau buka min musuli ilaika. Tolak tahu Allah, tolak tahu amla. Barang sing dijatah bakal dadi sakam. Iku di kepala ngomong ya ora kena, ditolak ya ora kena. Barilau balik ta Gusti Allah iku maulakum. Lakang bakal ngulungi sira kabeh. Allah ta Gusti Allah. Iku khairun nasirina sak bagus-baguse bahkan maringi pitulung cekae barang surang ucur itu barang berkala semangat wis mulai akhirnya yang menang akhirnya kalah menang kita melayu kira-kira wis melayu jalakan Allah mil terus melayu akhirnya hasil akhir sih menang tetap orang muslim sambil pilih ngulubil ladina kafarul ruhba nek awake dhewe wis kuat prinsipe wis kudu tenang Gusti Allah yakin nek Gusti Allah barilah maulakum wis ora gampang wedi ora gampang was Gusti Allah mulai samuluki bakal nibake sira ingsun Allah bi qulubil ladina ing dalem ati-atine wong akeh kafir kang padha kafir sapa ladina ditibake arru'ba ing rasa ngeri utawa wedi. Nek kula jenengan niat kabeh berjuang agama Gusti Allah, niate ya ridho marang Gusti Allah taala. Ikhlas karena Allah. Ora mesti ana halangan. Nek awake dhewe ngadepi halangan di pacoban ngadepi ridune pengaruhi wong-wong sing ora seneng. Gelem menawi prinsip yang diajarno niku wau kembali kuat prinsipe sabar ikhlas bahwa setia gaya kamulian kudu ngadepi ino karena kalatan al-izza hatta tulillah monggo hasil mulia sira nek durung ino ora gelem seksara gelem ino pengen mulia kudu karo ngelamun aja lebar. Nek gelem berprinsip bahwa sing disebut nama mau Gusti Allah bakal ditimpakan rasa wedi, khawatir, ngeri nek wong kafir. Jadi kita nek ngadepi wong sing ra seneng, ngadepi wong sing halangi perjuangan iku nek awake dhewe prinsipe kuat. Kono iku bakal ngeri wedi minder wedi dhewe. Wedi dhewe ya ora mbae wedi. Nah, itu berlakunya ora dibiyen kok saniki lah mulane ngadepi fitnahan, ngadepi cacian, ora perlu kalau jenengan balas nyaci. Terok saya tidak Ali Zainal Abidin ana wong
mencak-mencak Sayyidina Husain mencak-mencak arep misah-misah muji kesabarane kowe arep pisah ping 100 Pak Husain terus Husain Sayyidina Husain ini waktu itu diangkat dari khalifah dulu sebelum di demo sebelum di raya sampai Muawiyah pas dia jadi khalifah kira-kira 6 bulan wah tak pisoi ping 100 nek kowe ngantek balas misah pisan tak pisoi nek ping 100 Sayyidina Husain ngendika aku nek mbok pisoi ping 100 aku ora bakal misah kowe pisan-pisan ya awake dhewe sithik-sithik ora wonten niku awake dhewe direkopi wae kok tetep teguh tetep berjalan monggo para pemuda-pemuda penghalang-penghalang para musuh-musuh perjuangan itu bakal menimpa pada hatinya arung ngerian wedi dhewe arek kaya ngono kecik terus ae sak kaya ngene kok ijek semangat terus nek jamaah tak alang-alang tak fitnah kok sik nyangaji terus wis-wis kono ngeri dhewe wedi dhewe bima sebab barang asrafu kang padha nyekutake sapa wong kafir billahi kelawan Gusti Allah ma'i barang lam yunazil kang ora nurunake sapa Allah bi kelawan ma sultanan ing kekuatan ini maksudnya terang orang terjadi kenapa wong kafir musuh-musuh Islam musuh wong sing beramal soleh musuh yang berjuang kok nimpa pada hatinya ketakutan ngeri giris karena sebab dia ngandalno duwe agul-agul nek asline ayat duwe agul-agul berawal bima asrafu billahi malam nazil bi sultana ternyata agul-agule sing diunggul-unggulno iku ora enek paedahe apa-apa Gusti Allah ora maringi sultanan ora maringi kekuatan lah berawal iku nek diterapno saiki sesembahane wong biyen nang musyrike nek berawal saiki iso musyrike nek dhuwit nyembah dhuwit utawa nyembah bojo utawa nyembah pangkat utawa nyembah apa wae lah ternyata agul-agul sing diagul-agulno itu tidak berarti apa-apa pari umpamane oke kaya apa ya liwat tok umpamane demi sayangin bojo ayu sampai apapun karepe dituruti jebule bojone dituruti piye wae ora gakno akhire malah bliyurno demi duit dan demi apapun ternyata selain Gusti Allah mau alhamdulillah lebih sultana orang jadi kekuatan gak berarti yang kuat diusir yang saklelapan sedilu wis berubah sedilu wis ilang meneh wa mutai panggonane wong kafir iku annaru neraka bisa mas zalimina lan yaiku sak elek-eleke panggonane wong zalim kabeh dadi wong-wong sing merintangi ngeridu utawa ngelawan ngalang-alangi agama Islam nanti dia wong kafir saiki kafir sing terorganisir ngalang-alangi niku kudu enten dadi penghalang ya iso saka wong-wong sing senengane namimah utawa adu-adu utawa wong sing seneng metenah utawa wong sing seneng ghibah niku musuh-musuhe wong berjuang dan akhirnya itu pripun ya wae dhewe nyuwun Gusti Allah diparingi prinsip sing kuat dadi ngapura dosane diparingi pitulung ora tunduk ora kalah nek pangudune wong-wong sing dadi pepalang kok misal harus diberi manfaat sirul Fatihah Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir iya berlawan juga ya mengenai sesuatu semuanya berlawan tidak berlawan amin subhanallah illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha
nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa na'lamu bidu'a wa atam ijabah wa ta'ala amatana mustajib lana kama wa'adana innaka la tukhliful mi'ad Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Qadir ya Sami' ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Alim ya Hannan ya Mannan ya Rahim ya Wadud Dzul 'Arsyil Majid fa'al lima yurid hal ya ma'ika ya Allah asyhadu an la ilaha illa anta ya Allah اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا في مكاننا هذا وفي بيتنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا عميقا إلا سترته ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضية ظاهرا وباطنا والدنيا والآخرة واجعل هذا المجلس وسيلة لنا إلى مغفرتك ورحمتك يا الله يا رب العالمين واجعل حافظنا في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله يا رب العالمين اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذتنا من أهل العلم والخير والتقوى والقرآن والاستغفار والسلامة ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضر والظلم والفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.